Akeh sing nonton. Montor mulak-malik aku ndelok ketatap lawang. Tak rewangi nyungsang jempalik sebab belani anake wong dodol bakwan. Pokoke neriman. Yo opo rek iso kaya kotekan. Sruntul ketabang biru, irung bendul ketatap watu. Sing rumangsa duwe irung lon, tola-tole ae. Kegiatan kampung padha diikuti ae. Masyarakat kan olahraga gak nganti kari bal-balan badminton tenis lan voli. Kaum ibu semono uga nok bidang PKK wis dileksa anak-anak perlu ningkatno kesejahteraan keluarga katon semangat persatuane kaum wanita. Nok bidang kesenian wis dipelajari seni drama lan seni tari kreasi baru ayo digali ojo nganti punah kesenian sing asli. Ayo dipupuk kesenian Jawa ojo ninggalno kepribadian kita adat ketimuran kudu dijogo menjunjung tinggi martabat bangsa.
wit gedang jangkrik nyerik nisor wit dending ojo ngenyek ambek wong lanang ditinggal puri nek bengi masuk angin Sriti kecemplung banyu bengi ngipi kleleken sepatu sinuwun tembange jagung tembang dadap arane kecilung duwe pacar ceking lan jangkung sayang sedidik gedawan irung aoyo ayo Gresik Surabaya kala dhisik minggat nang balung benda bakal klopo jenenge manggar tembang jambu ra karo bubar nek aku janji gak bakal ingkar sayang sedidik pacarku dirabi kang sabar aoyo ayo ana gredu dipasang janur rupane ayu dipasang janur tembang telo jenenge ongklik tembang lombok arane menik nek jaluk rabi sabar dhisik entenono nek wis dodol pitik ayo iwak urang gak ana buntute wong wis gerang buntute tugel tembang ribang tak murawari nek jang eleng tembange jati duwite PT wis tak celengi bareng tak gawe nikah dijaluk magnet di aoyo ayo godhong jambu nok ndukur kotak rupane ayu udele disosor banyak tembang areng jenenge moga tembang ganyong maripus pangira bareng wis tak nikah rumangsa lega soal blonjo nunut maratuwa ana santen duduk kelapa cekap semanten piatur kula nilang-niling sawung galing tanpa tanding ya apa ri sapari waduh kon enak-enakan mulia kon niku lho kenapa lho wong sak kampung ngelumpuk nang ngarepe omamu lho napa bojomu gak ono temen cakon
ngomongin. Lho, kon niku ya apa? Masa ngono aku gak rene mang ngono. Bojoku gak loro. Oh, gak loro gak apa. Dadi kon kidung-kidungan. Lho kan iku temen jare. Apa? Bojoku gak ono iki loro apa? Lho. Lah kok nangis kon? Jare bojoku gak ono. Lah karepmu terus nangis iki lha apa? Gak ono aku mati sih. Lho sing arani mati sapa? Lah, gak ono ki nang ndi? Nah aku rono iku mbok nang pasar, mbok nang Tegal gak ono. Oh, gak ono nang pasar pek ni. Iya. Riri. Lah apa? Nek durung waras balik nang porong. Oh, kon iku get-geti wong ae kon. Waduh, abote wong golek sandang pangan keren. Ngene tak kandhani, Pak. Iya, parik aku kon gawe itu. Aku nek gak pare kamu ya gak tak gawe, Ri. Iya. Pancene jiwa seni ki ya ngene, Ri. Dodol swara. Iya. Nek swarane nyaring, iya, ati enak. Iya. Ya balak-balik rekaman. Lah. Pokoke gak diklayoni anak, Ri. Oh iya. Nek diklayoni anak, wurung ngepur sida momong. Kau niku berarti lek mukul aku secara kalem. Lho, gak lho iki lek kenyataan sih. Tapi swara enak ku ya ndelok-ndelok, Ri. Iya. Ngature teko panganan. Padha mek kewan. Lah nek kapan swara enak iki ngatur teko panganan? Nah. Panganan sing mengandung gizi. Lah. 4 sehat, 5 sempurna. Pancene penting, panganan mengandung gizi ku penting pancen. Gizi kon iki. Busi? Gizi. Oh, gizi. Lah mulane kidung aku iki rada nyari iki ya. Iya. Esuk ngombe susu. Waduh. Sarapane sego goreng, iwak, gorengan ayam, gorengan ati. Tapi ini ono rekaman. Lah nek gak ono kene iki. Nek ono rekaman isu sarapan bubur selawian. Tapi kon lak ono dekenge. Tapi sejen mbek panjak kendang. Apa? Panjak kendang direwangi medongkong duwe gede. Oh iya. Tapi pokoknya gak udunen. Nek udun ngendange mbek ngadeg. Tapi kon niku gak perlu susah, masih gak ono rekaman ya. Iya. Gak ono hasil njobo. Bojomu kan iso dodolan. Iya. Lah winginane ku pedha aku dodol celanamu. Iya winginan dodol klambi. Dodolan nang omah. Tapi sing enak Pak Slamet iki. Lho kok iso? Pak Slamet iki nduk kono lak panjak siter. Oh, tukang siter. Tukang siter enak iku. Penggaweane koyo metani sing wedok. Lak kaya petan sih. Ya tapi Barane soroe. gede. Soroe kira. Sorone nek cantengen. Nah, iya. Kayak nyiter. Lah Masih cantengen masa iso nyiter. ya iso sih ah. Apane sih kan nyiter? Lah ambek jendikane. Jendekane ya cantengen. Duh, kon niku. Kono driji kabeh cantengen kono. Pancen ya nek tak delok keadaanmu iki siji mbek biyen kran. Iya ya. Nek biyen niku penghasilanmu kan serba macet. Bareng saiki ku waduh kon niku ya apa biakmu nang ndi ya? Wis pendae mlayu rono mlayu. Mulon ngetan ngidul ya apa akeh sing ngekek ya. Sik ta aku iki ngemis ta. Sorone jam 4 isuk tangi ri. Waduh, senam pagi. Senam pagi ya. Senam pagi. Kok jam 4 isuk tangi? Wangi musuh si beras kok kon niku. Lho nek aku jam 3 isuk tangi kran. Lah apa? Gauman nggon. Gedesa anakmu. Anakku nakal-nakal. Iya. Gak kepethuk Kartolo? Gak kepethuk Kartolo? Kartolo? Iya. Kartolo iki obyeke rada gedhe deh. Meningkat sih iya. Iya, saiki wis ternama deh. Iya. Kemana ngomong piro kok wis ngrasani aku. Ngomong sithik ngrasani aku ya. Lho, lang sapa hari sing ngrasani? Ya, tapi gak wong telu ngene imbal-imbalane kurang ya. Kon adusno omah apa nok kali? Aku. Adusno omah. Waduh, pras aku nang kali rek. Apa no kali? Ono barang kintir, Mang. Kok niku jakakno barang kintiran ae kon. Dagang aku iku. Lho. Kentir. Kon mang gak harus. Oh, jadi ngomong barang kintir tok kali ta. Lho, Dagang aku lak pring. Oh, iya. Lah tak mut prauto iku ongkose kano tak mut cikar kesuwen. Heeh. Dadi tak kintirno teko dhuwur tak cegat nisor. Kon kintirno. Winginane ngintirno 100 aku. Iya, pring nyanggrok, kampung banjir. Kon niku ganggu aliran banyu kon niku. iya kon. Yo diatur iki. Iku aran ganggu sungai. Prek iku aja kon kintirno situ ya dipikul, situ dipikul ngono ae lho. Lah jang sak terkok mreteli dengkulku. Lha iki nyambut gawe gak ngoyo. Pring pire? Yo pring 200 iku tak sebiarno nok kali. Dadi wingi gegeran mbek tukang golek wedi. Iya, golek wedi gak iso wong ketutupan pring. Ngetepake ambles golek wedi mumbule ketatap pring. Lho. Wah, kon niku dagangan iki sing masuk akal apa? liyane apa sih lho Pring. pring mosok kok pring to ae. Gak no pringu gunane lak akeh. Kono biasane dodol pring ya pring petung, pring buntet ngono biasae. Enggak lagi sulingan yang buntet. Lah iya. Pring apa iku? Pring Jawa apa pring sing iku sing kuning iku? Oh, pring prong. Lah pring ori. Ora kon balik nang parian maneh iki. Kok eling biyen ya? Nyambut-nyambut gawe botot apa? Eling biyen nek kumulung telu ngene lek sik kudanan biyen. Iya, cek awak dhewe waktu gedhong-gedhong biyen ya. Terus keadaan pendapatan kurang. Iya. Tapi yo pengalaman ri.
Iya. Pancene wong seni kudu nglakoni ya lara ya enak ya. Kon kalah mbek bau. Oh, Kon ero bau. oh yang Gawe jawaban. boto iki. Gawe boto ditata durung garing udan. Kemale botone dadi lemah maneh. Kayak sapari numpuk wedi balik nang kali bareng ya. Lha pancen kon sakno mau golek-golek wedi. Saiki obyek nek gak kupring. dituku dhuwit teko ndi lho. Ya gak ngono ya kabeh iki cek padha jalane. Aku jangan bangun lho. Oh, bangun apa? Bangun nikah. Ya bangun omah. Lah tukokno pringgon kowe tak gapite. Iya apa timbang kon tuku ado-ado. Tuku pring nang Kartolo ae utang ya oleh. Iku combe kon iku. Mayor dagangane Kartolo Gak ta. ngono timbangane kon tuku kontane Kartolo lak utang, kok dipotong panjer. Iya nek tanggapan ketel lah sepi. Gak dirasani tolo tau. Ngawur utang kok sepeda sokran tak dole. Kon iso nek aku berangkang kon. Ini rek sembarang obyek ndi sing laku ya. Iya, iya. Saiki pring ku enak, kadang-kadang yo gedhek, didol bongkotane. Iya. Kadang-kadang iku Kayak- kirim beting barang rek kono. Yo beteng. Lho iya. Dikirim nang ndi? Kirim nang luar negeri. Waduh, luar negeri Beting sang betul. luar negeri. Lho ya apa? Wingi kirim loro ya. Sik. Kon kirim beteng nang luar negeri kok mek loro lho. Iku gak digawe kirim luar negeri kan. Kayak apa? Kayak selilit. Oh, gak contoh. Contoh. Beting masih api-api nek atase beting ya beting iku pring. Sokran lek ngomong kok boleh diwawahi. Yo digawe contoh lah bener sih kon. Wong contoh. Kenapa mencucu kok curut iki? Wong ngomong biasa. Yang galian ya apa? Ya kadang-kadang pring, kadang-kadang ya wedi ya. Pokok ndi sing ono. Nggonmu gak ono. Dalek jangkrik apa? Dalek jangkrik. Aku tau diselentik kok. Kon niku wedi ambek jangkrik kon niku. Kon iku jangkrik kulaan manuk iku lho kan. Neh, Kulaan manuk. Iya. Sebab apa sih? Nek kulaan manuk, Mana parkir yo bakron akeh. nek kulaan manuk gampang. Lho ndi? Dagangane sokran jangkrik iku payu pangane manuk lah. iya. Oh iya, dadi aku kulak jangkrik kon kulak manuk. Lah enggak kon kulak kurungan. Pantasmu kulak kurungan lho. Nang sapare kulak pulut. Rek kok padha blakrak gak karone. Kene lho kon dodolane ngaduk ngrombeng. Enak. Ana mon jempot sithik ngono ayo nyang. Ayo nyang. Jempot sithik ayo nyang. So- Pecake gak kenyang wedi. Sokran iki ro ae. Wong iku ngene kan gede goroe, tapi gara-gara sembodol ono barange ta. Gak menipu ta. Rombeng ku apik ae. Aku tahu soalnya sing dodol ya pamanku dhewe. Iya. Bareng tak tonton ngene tak tonton lek gak cocok sih wong. Aku balik lho, "Lek ayo nyang." Tawara. Gak cocok mando ayo mari jempok gak cocok. Kon Lah aku saking wedine tak tuku. Bareng teko omah tak kaya iku celanane dodol roti. iku pengalamanmu ya. Iya. Aku ono maneh. Apa iki? Aku tuku sepeda anyar ta, regane 50. Bareng gak duwe dhuwit tak celuk. Kak ini Kak, piro? Tukun. Aduh 10 ere. Tukune 50 nyang 10. Ya wong kenyang ya gak apa-apa kon. Kenyang gak apa-apa, Gak apa-apa. Lah iku lak ora didol maneh dol lebat. Pancen oleh lak lutung kono ah. Lak oleh badi ya. Lah saiki awakmu lak nganggur-nganggur. Ya apa kon gelem dodol kacamata iki? Iku mah digoleki sing duwe iki ya. Lah aku nggih kacamata iki koyo tukang las kan. Ngawur ae. Sokran iki pengalamane akeh. Iya. Lek sore ku mesti nglutus ae. Mergane ro, unine petik barang ro. Heeh. Kucing barang bareng. esuk keok. Nah. Keok ngene ku ro sokran Ro. iku. Oh, dagangan PT kan. Lho, Iya, gak kan. ngono, aku iki ngerti. Petik ning ngene. Keok ngono ya. Nah. Iku petik kaidean sikile. Ah, nek pancen kon dagangan PT, aku takon. PT lanang mbak wedok iku apa sih perbedaane? Iya, iya. Ayo. Soale kon ahli Ayo. hewan, kon lak ahli hewan. ta? Lanang ya gak iso ngendok iku. Lho, kadang-kadang lanang iku ndok. Oh iya. Ono jalan Ono cilik. Lho, iku kena jamu iku. Petik lanang ngendok. Iya ono. Cilik. Kena jamu iya. Iku petik lali. Ngono jare kon diserakan PT. Kon iki jare biyen sekolah. Lah kon iso sing mbadi. Iso. Petik lanang wedok ya apa? Iya. Ya apa? Nek wedok rok-rokan nek lanang celonoan. Iku wong iku. Sik kon tak badhe sik. Apa? Petik ya ambek ndok itu wondi sih. Wah, ndi ya tua PT lho ya. Lho tuwa petik wong petik asale teko ndok. Oh, ya tuan ndok ri. Lho lah ndok asale teko petik kok kon iku. Oh, ya tuwek mbahmu. Kon blakrak gak Lah karuan. kon iso ya. Lho iso. Ah, tuwek endi ndok PT? Lho tuwek sing dodol. Dodol petik lah tuwek, gak dodol. Alah winginane sing dodol Yuten iki jek enom. Pitik sing tuwek. Ngomong ngawur. Ngomong gak ada putus rek. Tapi aku curiga bare Sokran. Pirang-pirang dino nglibet nduk kampungku ae. Aku kuwatir. Aja kon dikira wis. Aja rame-rame. Apa kon nyira bekupan kulone omah? Apa kon? Kon iki biasa dagangan bekupan barang. Lho aku iki lho apa? Apa? Ngelilingi si Arsiwet.
Apa siar siat iku? Oh, warisan iku. Ah, kau gak ngerti omong walian siar sih, weh. Apa iku? Arek wedok. Kok niku mbok isi nyebut apa kran? Apa? Kok niku anak kok jek mikir wong wedok. Rambutmu ae. serontok kan. Kok niku mbok ya sing duwe sebut. Arek ayu ta? Ada aku ngomong ayu lah malah kon lirik lah. Sapari temu wek ri, iki wis salah. Kon iki Tambang kekek contoh. kayak contoh aja ngono. Gampir aja. Kon dhewe yang ngono. Wah, kon iki. Lho lah ya tapi gak ono eleke. Pokoknya kamu itu tanggung jawab. Kadang-kadang nanti gudo-gudo terus kok tinggal ngelewes. Keliru, Oleh. hati-hati. Mulane kon nek petuk aku ya. Nek ana arek wedok iku liwat. Kon ngomong. Sapa sih jenenge? Kon gak ada jenenge? Kon terus jenenge? Lah kon sapa? Aku ora jenenge. Sapa sih? Lho jenenge Tini. Lho arek iku ta? Iya. Sing arek kuning iku. Iya. Kok sih ta? Tini? Iya. Alah, siapa sih? Pasti. Tini lho. Tini. Iya. Sese, aku ngomong Tini kon kok gak ero. Lho, lah ya sing endi? Lah iya kon gak ero ta. Wong gak tau ro adakno. Lah iya kon Tapi gak ngene lho, ero. keren ciri arek nggonku iku. Iya. Gak seneng wong sugih, gak seneng wong ganteng. Lho arek ngono iki ciri kabeh ta? Kon aja ngomong mbek Sapari. Sapari ki bagian malian. Sing tak maksud iku kesenengane nggonku Oh, iku lho. kesenengane. Iya, iya. Hobine dhewe-dhewe, ana sing hobi olahraga, ana sing hobi apa nang nggone PKK, arek wedok ngono iku, ngono. Kon ro. Senengane arek nggonku gak melu ganteng wong sugih. Hmm. Pokok ngidungi enak iso walang kekek ngono. Walang Karena kekek gak keliru ngono wis seneng. Kon tak kandhani. Walang kekek mak tiba nyongo. Biasane lak melip ta. Lah nek nyongo, male gak iso gedhe swara. Au, ngono. liyane iku apa lho mau njaluk ngono lho. Gak ngene. Nah iku kalem iso keren aku lho. Oh iya. Arek nggonku iki ya pokoke wani mbek wong, gelem mbanting wong. Iku dicintai mbek arek nggonku temenan. Pokoke jagoan ta? Jagoan. Wah. Temen ta kon. Lho iya. Iya apa? Kon tak antem ya. Iya nek aku lapor polisi ya. Lah apa kon antemi? Gak tak antem temenan bojo-bojoan. Lah kok kon tak kek duit 5.000, Kartolo tak kek 5.000. Ngono ta? Tak antem bojo-bojoan tapi kon gulung-gulung. Pokoknya aku kok bandingen Iya. oleh 5.000. Lah Sapari kok banting. Iya, lah 5.000. Sapari sing misah ya, Mari. Apa sing bisa ta? Aku sing misah. Ya apa aku sing misah? Kabeh royokan misah sing tak banting Wah, sapa? iku kan sing gelem loro marah niku. Kon oleh duit 5.000 adun soro kon. Wis aku bandingin kan 10.000. Ya wis, tak banting ya. Tak borong wis. Ya, tapi kalau jadi kon pisah. Gak masih 15.000 gak rugi pokok banting tepakno watu ae. Aduh, aduh. Oh, kon guyon. Nah, banting guyon. Yang penting kon tak akal iso dicinta arek nggonku cuma aku gak ono duit. Iya, iki carane ya apa? Tapi nek geger gak ono persoalan iki gak enak lho. Soal utang. Tadi Sapari ndutang sokran, Wah. tagih semoyo ae terus dibuanting Ya iki garai gak dipercaya tangga iku. Aku nduk kamu gak tahu utang aku iki. Gak tau utang nek nyele gelek. Pokok sak gludek. Wong iki guyon kok ri kon iki. Iya. Digolek arek dhisik. Ah, kon ya. Apa tini tok apa liyane? Masih liyane kena. Jare ciri khas arek kene kabeh. Kabeh ngono. Lah ya Apa sing tini ku tok ta? gak ngono sing kok cintai tini tok apa arek liyane ngono lho. Apa sak pethuke ngono kebo barang apa bantingan. Wah, betul kebo bantingan kon iku. Ya tini ayo. Ya apa nek Pak Mbruk ae. Pak Mbruk kok main Jombang. Kok buruk. Lah iya. Mulai ya. Ya apa iki? Delok arek sing ndi kon seneng ndi apa Enggak ngono, saiki Sapari tak banting. Iya. Iya. Lah kon bagian apa? Nisa. Oh, misal. Memang gegeran dhisik Ya kan. kon misal kon tak antem pisan, iya. Ngawur ae. Ya apa? Ya boleh laporan lah boleh iki. Lho enggak, kon nangis didik-didik Sapari. Wis tak bantingan. Oh, wong ngiring-ngiring wong mati. Wah, kon niku medeni kancamu. Saiki bantingan gampang delok wonge. Lah lek wonge gak teko bantingan terus sampe gembuk lah berat iku. Iya, yang ngenteni liwat kene kirana yuk terus geger. Nagih ya. Persekot sih. Persekot. Waduh rek. Iya, dadine ono gak nyange. Hilang persekot. Hilang persekot. Gak tim-timan tuh adik panjer gitu. Iya. Kene persekotne. Lah sing kon banting 5.000. Ah iya kan 5.000. Ayo kene kata lho, iki bisa. Iya kan kali. Lho ya apa? Aku bagian Kok bagian misal njaluk panjer rek. Lah aku tak warak kon guyon, lak kon gak dicintai Ya wis. sama Dio. Sama Dio. Wis kawan iki. Tanda tangan. Apa aku kok cekel tok ngene? Sing bener ta dhuwit ku ndi? Iya iki lho. Golek kwitansi. Wadah, ngono ada kowe tangsi kon. Kadilen ri. Anggur kuati kosongan ae. Sik, saya tetep iki. Kwitansi kosongan ae Ran. Aku njaluk kwitansi Kok kosongan. kon wadane apa ya? Ya apa? Ya apa? Wis ndelok arek biasa gak tau lihat kene. Iki gak gadik latihan.
Ola apa geger latihan musuhan temen. Kok kelewat-kelewat kok. Oh, wong gerak jalan kok. Sapari gak tau tebak arek. Ora jalan duduno. Biasa arek iku nyabrang kali. Ayo bantingan nduk kali aku nuk dhuwur. Kon bantingan nduk kali. Lho kali. Iya. Kon enak iso ngelangi, aku kelelep. Lah aku sing bisa tekan dhuwur lah kon gelut nok kali. Seneng kono kancane mati melembung ngono. Lho, iku tak rok putih ke sapa? Rok putih ke? Rambutku Wah, sapi. Sapi, Bran. Sapi kliwar-kliwur ae. itu. Oh kalau kasih biru sih. Iya. Oh iya ikut ini. Biru. Ayo aku mek nggo kene ya. Gak usah geger. Ya apa kon iku Apa? iso nyaur tak gak nyaur kon iku. Karepku ya iso ren gak Tapi kon gak iso nyaur berarti kon itu minggu kon utang aku. Semuanya kan iso. Lho, gak iso kon iso nyaur tak gak iso. Gak iso. Oh, berarti kon wani ambek aku. Lho, kon kok aduh. Aduh. Ayo kon. Mungkin sik ta. Lah napa sih kok geger? Dia utang mboten purun bayar. Kula jagoan kula. Kon kula ingetaken. Kok diingetaken? Kula Dielingaken apa aman? dereng gak ada kaya nyaur mau dipaksa mau. Kula jagoan Dik kula. Waduh, Sing kula gak ada utang sinten? Sing gak ada utang niki Sapari. Sapari ditang sokran. Pun kula elingaken dek niku metu untung. Oke. Metenteng. Tenteng niki dibak. Ndek, lah niki mboten purun nyaur pun enten 2 minggu. Tapi lah enten semayane sih. Nggih semoyo tapi gegelan semoyo. Sing kurang ngajar niku sampean. Kula napa? Wong dhewe utang ae lho dipaksa kaya ngono. Meneh-meneh lak ya nyaur sih nek duwe. Lho kula lak jagoan. Banting ini ku kebacut tadi. Adek nyengkel. Kon Sampe dinapaken, Mas? Dibanting nyengkel sisan. kon sadar. Keseta. Kok kesusu murang-muring ae diatur dhisik, dhuwit piro sih? Kula nganteman lho kula niki. Kon niku masih ngombe lengo coblong aja nemen-nemen ta. Parek mriki kabeh kalah kali kula. Kalah iki Kula jagoan. Oh, jagoan apa? Lho jagoan apa nggih jagoan ngantem iki. Marek piro enggak diantemi, Mbak. Jago kapuk. Jago. Ayo kon Kan duwe. Jagoan niku ndelok-ndelok kan kampung ngene, diatur wong ambek koncone kaya ngono. Wah, kon niku pawan gak semelas niku. Yo tak pinten sih Mas sampean? 10.000. Ora dhuwit 10.000 ae lho. 10.000 duwe. Mencak kaya sapi gajan. Kula jagoan. Wong sing aturan dedek wong kancane dibayar. Lho kon kok maling wangi kono. Ono ya gak Niki ketara. kok balakan. Kan Kan dhuwit 10.000 ae lho. lho pun disauri. Sampeyan napa sampean Mas wau sing dibanting? Niki Kula. tangane nggih keseleo. Lho, nggih sirah barang sak awake katut are. Kula pijeti Mas sak Nah, nggih, kurang Bunda. ajar njene. Pundak-pundak. Ajar kon niku kurang. Kate gendeng bae, edan, senting. Nah sumber para kon apa? Kon gak ngewangi aku kan. Pon. Saniki kula sauri nggih. Lho, kok sampe ampun disauri kula teme. Mboten napa-napa pun geger ta. Kon iku meneng, jagawe ta jak geger. Utang kuwi ditutup, ngono lho. Lah nang ta, kon lek gak meneng tak biuki pring kon kok. Gak ngewangi aku kan. Pon pringisan. Pot kuabe ambek tas iki kok. iso nyaur, Dhisik. Geger maneh. Kok nyaur kon? Oh, ketara gak tau manggon kampung ngomongi buantere. Nah, lho ki lho. Iki tak sakseni. Iya, ki dhuwit 10 lho. Pancene Sapari gak ndeteng karo sokran. Gak perlu kon metenteng ya. Pun sampe geger lho nggih. Lho kok sampe Matur nuwun, Dik ya. Matur nuwun. Iki tak gawane sik. Iya. Hati-hati. Kok tak sarno. Matur suwun lho, Ning. Nggih. Pun gegeran lho. Kajeng tempu ndi ning Tin? kula jagoan, Dek. Ya wis. Mempeng ae wis seru nek jagoan. Ah wis seru aku Nek tak jagoan. golekno babon. Lho, Oh iya, wis 10.000 iku tak gawa aku. apa? Kok tambah dikek dhuwit? Lho, lah aku kok Gak dicelak. keliru lho. Aku kok dicelak. Cek ta? Keliru. Arek nggonku sing paling diseneng sing arek melas-melas. Lho iya. Keliru. Ah, wis tak tarep dhuwit 5.000. Neng ngono kon ngalau kran. Aku kok tak banting ya. Iya. Cek ta? Aku tarep dhuwit 5.000 kon banting pisan. Lho, gak apa-apa. Kan ngomong iki apa kan? Keliru. Amene aku keliru. Gak ngono ya, kon tak elingno. Arek wedok lak nyeladu aku. Iya. Nah, kon kok ngewangi arek wedok. Cek gak ketara, Ran. Oh iya, cek gak ketara. Lah saiki arek nggonku pancen aku ki lali, sing diseneng sing wong melas-melas. Lho, Melas. Sapari lak dilus-lus. Iya, dipijet ya. Rin. Iya brongose jabuti sik. Iya kari papat saiki brengos. Iki mosok brengos iki. Paku dudur. Ya Aku apa? cinta temen kariku. Iya. Lho saiki ngene, diwalik wis. Diwalik. Diwalik. Yo. Diwalik aku jongkir ngono Tak ta. banting. Kon sing dibanting, engko tak wangi tak biukno wong loro. Oh iya iya. Wis kesuwen. Ayo. Kok dhisik tak susah. Hei. Wis dhisik dorong arek kok. Nggih sih. Kok arek dorong arek aku dibanting. Lah iya, aku bales kon kira. Kon kaya rukun kran. Lagi dorong arek aku dibanting kon iki. Wis arek Kok balik. dhisik. Arek mari. Oh, teko toko tuh. Balik arek. Aku banting segat wae. Nggih. Banting. Aku banting lagi. Banting mau loro gak apa-apa aku. Wis arek cilik. Arek kemang roke apa? Arek kemang. Roke apa kemang? Oke kuning. Duduk. Hansip. Wong iki bojone yo takrib kon iki. Ngawur. Engko arek. Oh, kok balik. Ah, gitu. Aku banting. Ayo, apa kran? Wis akeh banting aku iki.
Wis kesuwen. Ayo, kesuwen. Waduh. Rasak to kon ayo. Balik maneh. Biasa temen. Lah sik rame maneh. Kesane. Dek, aku dibanting, Dek. Kenapa malih niki? Wong kula sauri tambah Kula dibanting. ngomel mawon. Wong Pun 10. disaur sik mempeng mawon. Mempeng Nggih, mawon. kula Sampe kalah. banting. Kula kalahan sak niki. Rasakno ya. Apok kon. Apa on? Cepet yang mriki nek anu nek banting. Perlu gak kewangi aku. Dek, kula kalahan. Kula diantemi kalah mawon. Malih ya, malih. Sampeyan tonyo. Kesuwen uncalon nang got ngono lho. Ayo dincang. Ayo dincang. Sik. Perlu gak kewangi aku. Kersane mbok ditulungi. Mbok ditulungi Mas kersane. Ayo kon delengean kon nih. Waduh. Pendrekan baba. Dek, aku kalah. Jarno cek dilatih coro ta ditinggal. Dek, aku kalah, Dek. Monggo Mas, kula ndoaken sampean. Monggo. Aku pijetan lho, Dek. Lah, kon iki sing temen lo kok guyu ae kon. Ojo direken. Sokran wis. Aku penewang. Apa? Sokran gak iso ngatur. Iya. Sokran gak iso ngatur. Aku tolong. Ayo ditinggal. Loh, aku tolong kono wae. Lho ya apa nek ku rek? Lo. Dadak melok arek wedok kok, Mang. Radio gendingane penak. Wah, bokongku ngantek melu mendut. Wong urip. Nek kadung seneng ya ora kaya wong urip. Anjur kaya apa ngene iki? Timbangane meneng, timbang nganggur, ngrasani bojo. Bojoku ki senajan wis tuwa, tur rupane elek pisan. Neng atiku ya wis seneng kok. Aku seneng ki wong les regep nyambut gawe. Isuk uput-uput, ya wis tangi, budal nyang Tegal, nyang sawah. Kuwi yen ora kumat malese. Neng nek kumat malese, waduh, sedina suwengi ora tangi, bantal telu ngantek entek. Ya mbok ngene iki. Ning nek ngono wae ya ora apa-apa, pokoke ketok nyang omah ngono atiku ya wis wayem kok. Ning sing tak jengkel iki nek ngomong kok ngeslong ae. Mosok jenenge wong ngomong kok 3 dina 3 bengi kowe ora leren-leren ki lho. Jane lambene kuwi mbiyen dipasang pir-piran ngono apa piye to ya? Ngrasani, Dik. Iya. Rasani, iki tangga-tangga gedhek. Ngerti, Dik? Alah, wis rasa ngono. Mosok aku ngomong sampe berubah suaraku gak. Aku ngono wong Jawi. Tapi ngomong cara dialog Madura. Kon cek wedi, Dik, ngerti ya? Aku iki wedi karo sampean to. Rasani tok isane kon iki. Apane? Lambemu cuwil apa ora to, Pak? Lah apa cuwil? Lah kuwi lho lehmu ngomong kok ora mari-mari kuwi lho jane ngono. Biyen iki piye to? Mure iki mure apa copot ngono apa piye to? Wong ngomong kok dibatesi sih. Kepethuk kanca akrab, ngerti ya? Senajan kepethuk kanca akrab Iya. ya kebacut Pak sampean ki nek ngomong. Temburuan ta kon. Aku iki mbok kira cemburuan. Iya, kok dipek wong nang sing Ngono. Iya. Alah. Pak. Apa? Wong sampeyan ae. Wong wedok endi sing doyan wong kirik ora ngambus. Mulane gak salah arek-arek. Dadi intik ae biar arek kok nek metu digeniki bonjor kon.
Biasane mabukan mendeman kon. Arek-arek gendingi boncor untung. Tungtang blak. Apa ta gak kon? Alah ya kuwi ya kanca sampean kuwi, Pak. Apane nek kadung jagongan karo bonjoran ngono iku wis ora isin to Pak ngono iku Pak. Ya ngene iki apa ora belek pedion ya ngene. Menurut paman gak ngene arek Surabaya. Bapak ngolehno bojo arek Madiun yang ngene iki. Geton ta entuk aku. Ya gak geton ngono ya omonge siji. Dewe-dewe omonge kono aluse kuwi piye-piye. Apa wis. Nek wis ora sesuai ya piye carane dibalekne apa piye? Aja ngono ah kon iku takno. Kon iku nekatan ngopo kon niku? Kok kon iku kadung. Lah piye, Pak? Lah aku pama ora abot karo wong tuaku ngono ra sudi kok Pak dientukne sampean kuwi. Tenan. Lah biyen gak gelem ngomong gak ngono kon. Wis anak-anak saiki ngomong ngono. Lah iya barang kebacut. Jane Kebacut? biyen ngono aku iki dirapi kantor ora gelem. Hah? Dirapi kantor. Iya, lambemu ditik pisan kono. Ngawur ae kon iku. Dirapi kantor, pegawe kantor ngono lho. Aku iki jane nek mlaku karo sampean isin iki, Pak. Apa? Lah Pantes piye? ya? Pantes. Lah ya apa? Wong aku to dipoyoki kancaku kok. Piye lho ngayae? Sing mbok gandenge bojomu Pak Demu. Arek iki apa arek? Wis. Ngawur ae kon niku. Lah nyatane ya iya lho, Pak. Ojo Saking aku direken. iki nek mlaku karo sampean iki ya rada-rada merem ngono. Ngarek iki gak ilok betul kok arek iki ngene. Kok gak ilok lho nyatane ya ya. Hah? Apa kok niku? Blaku merem iku lho. Lah wis sakno wong aku iki jane nek tak sawang-sawang no tak kocone aku iki jek enom rupaku ya ora elek-elek nemen. Iya Tapi terus. wong kaya ngono. Terus? Jane aku ya milih sing ganteng tibake ndek sampean. Arek kan arek diomongi Sapari iki arek. Sapari ngono racun Sapari. Ngerti ya? Diomong Sapari kon boleh kendu mbak aku. Biasanya kenceng ngono mbak aku saiki kendu Lah kon. apa aku dipek saparine entuk ya, Pak ya? Hah? Entuk ya aku. Ya gegermu tak bacok. Ngawur ae kon niku. Aja ngono, Pak. Aja ngono, Pak. Wis tuwek mangkelan, Pak. Biyen gak ngono, ben aku sayang-sayang. Pak, mboten dahar, Pak. Ngono. Pak, mboten sare, Pak. Wingi gak ngono, kono gak badok gak ngono. Opo kon niku? Saking Pak sampean akeh donyane. Ha iya. Pemora akeh donyane nek aku ora gelem. Ha iya, mulane awak dhewe iki. Nyapa? Iya gak apa-apa, Dik. Pak. Apa, Dik? Kapan Pak matimu, Pak? Loh. Mbok wis. Karuane no lho, Pak. Ngancam ta kon iki. Iya. Ya ora ngancam. Iya, iya. Kok menawa sesuk mben ngono aku tak golek titikan sik. Aja ngono, Pak. Dik, gak apik, Dik. Gak apik ya, Pak ya. Aku ngono suamimu, Dik. Mulane kon tak bina ya. Lah aku ora tak aku kok dibina iki aku biyen blayangan no piye. Lho gak ngono mulan tak rabi, kemang iso nek paribasane. Iya. Ya gak turu, ya gak melek. Ya Pak, sampean sik tak ingu sak nguratmu. Iki apa omongan arek iki? Lah piye? Kok sakno pitik ta sak ngurake. Ya ora kok ngono. Ya ta wis mbok menawa jodohku entuk sampean wis jodhone mbok menawa. Lah mulane. Iya. Saiki gak perlu padu. Gak padu ya Pak ya. Ora perlu padudon. Lah to. Tegese wong padudon ku ora apik, Nduk ya. Ora apik. Nggih, Mbak. Sok aku melu kowe menyang Madiun kono. Ya. Ngoten to, Mbak. Njur nek kono iki nek plosok tuku cikar, Nduk. Aku sing nyikar ya ngono. Tuku cikar. Aku mbok tumpakne cikar, ora sudi. Singis sing mandi sare klambene. Wong wedok lambene gandol sisi yang ini. Aja ngono to, Pak. Gandol. Ya gak turu ya gak melek. Sapa iki lho? Sapa iki? Monggo. Oh, Dayo. Sinten iku? Lho. Sinten? Kula Dayo. Dik. Iki wong Jawa ta Cina?
Iki. Monggo Mas. Monggo, sampe lebet. Tempundi? Lho, tempundi. Mriko teratan niku teratan. Lebet griya mriki lho. Panjenengan lho. Oh, nggih kula. Sing gadah griya. Iki wong iki ngipi ta ya, Brek. Sanes niki sanes sing gadah griya. Anu kacung-kacung. Nggih, kacunge niki. Oh, pelayan. Nggih. Lah kula sing gadah griya. Waduh. Panjenengan? Nggih, kula niki juragane. Oh, juragan. Nggih. Wong iki Niki motor rek wong iki rek. Ganteng wong iki rek motor. Lumayan. Potongane koyo majalah uret. Yuwun, Pak. Monggo. Sampeyan simpen. Sinten? Pak simpen. Sampeyan sinten? Kula tiyang. Kula nggih weng. Anu kula Santalawa. Sinten? Santalawa. Wah piye rek? Santalawa ta ala samana sok. Sinten? Santalawa. Oh, Santalawa. Niki putrane. Nggih Kang Bajeng niki. Oh. Kok nggih anu nggih? Tak kepung linggis so deket ngene. Mosok gak delok nek kaca mripatan ngeten iki empun kaum ibu niki. Oh niki ibu. Nggih, Ibu. Ibu sampean. Mbahmu. Tak delok kok tak kok. Mesuwan. Niku mesuwan. Sampeyan niku nggih ngoten niki ngoten elek-elek ngoten bojo kula. Oh niki elek-elek nemen. Nemen eleke. Wong iki koyo dagelan mentara monggo. Mesuwan. Mboten kesuwale. Ya apa sih? Lho ya apa sih? Masalah untune racake untune rek. Untune biji timun untune. Rata untune. Niki mboten wiji timun. Lah nggih, tak ngerti. Arang-arang. Lah nggih. Tapi Nggih, nggih. sik manis. Oh, aduh. Prene lancap prene. Aduh kula teng mriki. Nggih. Aduh sampean jangan ngumut ning pet. Wah. Aduh ya apa sih? Ya apa pancet keting iki. Tibake ya iso cara Madura barang ta. Mboten menika ngimpi. Impen-impenan. Dengaren Mas Santalawa rawuh mriki wonten damel napa niki? Wonten Nggih, dengaren. badhe pinanggih Sampun pinanggih kok kali sampun. ibu, Lah menika bojo kula? kali bapak. Kula bapake. Nggih. Tiyang kalih. Kalian. Sarene kula menika badhe wonten perlu, Pak. Nggih. Kali sibu. Nggih, lajeng? Menawi wonten ing dangane penggalih, Nggih. benjing Selasa Kliwon menika wedalan kula. Kula aturi jeneng Abang. Nggih. Napa niku? Bisa to. Lah sampean niku lho kok leng gladrah. Wong dudu apa-apa kok jenengke Abang niku lho napa kula niki batis sampean kok ya. Anu niki kangge anu kok. Nggih. Kangge isen-isen. Kembangane omongan. Timbangane kosong ngoten nggih. Oh, ngoten. Bapak menika pun dangu wonten dalem mriki. Oh sampun niki griya kula kok niki. Oh, benjang napa pindah, Pak? Non, Benjang napa pindah? mangke bubar mangsul rekaman. Oh, iki. Niki rekaman niki. Wah, nesuan, Bu. Nesu, Bapak nesu, Bu. Lah witekne dayoe ya kaya ngono. Lah wong duwe omah kok ya kon. Nak Bapak sok nesu, nggih ningkat kali kula, Oh, Mbak. ngoten. Nggih, Pon, timbangane kula kan dinesoni nggih. Wong iki potongane kok cebok. Ning ngomong glatra. Ya apa? Lah niki wosipun menika wos napa? Menika kantun milih. Nggih. Cempol napa parijawa? Napa ketan? Iki anake Bu Nawas kok. Wong srekalan tok omongane. Lho mboten sing apa pindah takon wos. Lho, wos menika maksudipun. Oh, maksudipun kula Lajeng rawuh mriki menika maksudipun napa? badhe pitaken, Bapak. Oh, kagungan harta. Lah nggih. Sampeyan iki lho. Kula niki termasuk wong cukup. Ya, iya. Duit-duit mboten duit lah duit kula lah mau takon. Ya mboten menawi kagungan. Nggih. Nuwun sewu sarene kula niku betah. Nggih, lajeng? Badhe anak kula niku badhe bayar sekolah. Nggih. Kula mboten gadah harta. Lajeng. Mbok tulung kula ngampil harta 200. Atuh. 200 napa niku? 200.000. Oh, waduh. Gak usah muni cetok pabuar iki. Pak. Lho kok mangap? Lho, Kok mangap? Sampeyan ki nek guyu kok aja dianggapno kabeh ngono lho, Pak. wis Nek wedi aku. ngono sing urip mripate tok. Pipine kembang karo. Ya wis tuwek kesentar umur kok ya mesti ngono. Lah sampean ngampil kula ya terus kali
200.000. Nggih. Lah paitane napa sampean iki? Kula gadah sapi. Oh, nggih. Sapi kula ku wedok. Tur mboten di bojo. Apa dikene aku. Omong iki omong opo iki? Iki kaya poker lho omong iki. Cetane bojo kula niki sampean padane sapi ngoten napa pripun? Mboten kula niku gadah sapi wedok badhe glodol. Oh, nggih. Jarene sik wong niku sapi regane larang. Nggih. Eman-eman. Nggih. Kemila kula sowan mriki niki badhe ngampil arta 200.000. Nah, niki ngeten Mas nggih. Nggih. Tiang utang, piutang niku termasuk masalah umum. Nggih. Langkung sae utang timbangane pek pinek barange pinek. Leres. Mboten sae. Nggih, leres. Oh, gak ngono ngomong. Pinek piye to, Pak? Lho selesai. Oh, di pasar iki gak ngerti. Sampeyan niku nek ngomong sampeyan rungokne. Nggih. Niki angel nggih. Diomongi sing tenang jarene engko nak disrikal jare ngomong srikal. Angel adelane niki. Tau edan nggih. Bojo sampean tau edan. Pripun to? Pancene nggih ngoten niku, mboten kok tau edan. Sampeyan niku nek ngomong nggih nek kira-kira bojo kula ngomong mboten genah ngoten nggih pun dinggi mawon wong sampeyan niku padha ae. Aku ngomong ke iki padha ngomong patih kulit. Cara tekane ratu we. Niki ngeten, nek sampean betah yatra 200.000. Nggih omong mawon. Terus habis gak tau utangi ketemu. Nggih, Pak. Lak betah kangge keluarga utawi anak nggih. Kula mbon kangge ngeten-ngeten tegesipun sapi niku pun disate. Matur sembah nuwun. Nggih. Ampun dipun sate. Napa malih sapi dewok nggih. Wedok. Oh wedok. Pelo. Nggih. Eman didol nggih. Pokoke sampean semados pinten dinten, pinten minggu sing cocok ngoten mawon. Bengkang Sabtu, Pak. Sabtu ngajeng niki. Nggih. Saestu nggih. Nggih. Peno dhuwit cakupno. Kula tumpet ta. Lho. Dikit dhuwit niku. Wong iki pesok kurang ajar. Kok joko dhuwit kok melok ae. Lah mangken bingung mangken. Lho bingung. Masa Joko. Oh kari Joko kok bingung sih. Nggih, iki lho Pak duwite, Pak. Monggo dipun. Nggih, iki sampean tampa nggih. Nggih. Lah niki kok gripes, Pak. Lah gripes gajeke sampean krikiti. Nggih, pun iki. Wong seri nomere nggih mboten ical. Terus yata sampun trami. Nek pun sampean trami, kula mboten trami. Lho kok mboten trami ke ndi? Lho maksudipun ngoko nggih tembung ngoko nek dhuwit iki mbok trima, aku ora trima. Badhe repot sampean. Oh dublek wong iki kono. Lah sampean mboten trima cilaka mangke. Lah napa kula kempot? Repot. Lah niki Dhuwit 200.000 sampean trima. Nggih. Lah nek kula mboten trima, ngoten lho. Oh nggih. Nggih, Pun lali Sabtu ngajeng nggih. Sabtu ngajeng. Nggih, monggo. Wangsul. Nderekaken monggo. Oh, nggih. Sampeyan tumpet mboten? Lah kula bojo kula nyam. Ya. Rambute malik kaya rambute mburi malik kok dolo citu. Kopi ae gripis kabeh. Wis Pak, ra krungu mbok rasani. Gregeten aku, pokoke gak nyaur cilono kon ya. Kok cilana piye to, Pak? Gak ngene ae ya. Piye? Nek ngrungokno omonge. Kawitan ambek pungkasan aku dimelas Lah iya Pak, kanggo biayai anake. Terus Pak. Ide bedep tulung. Ayo saiki nang omahe Pak Sontolowo. Iya. Rono. Iya Rono, nek perlu anake dijak mulih rene. Oh ngono, ya Engko dibandane mesisan. Ngono, sebab wong tulung dasare amal. Oh ngono Pak. Ya wis ayo budal. Ayo. Ri. Mbok sokren ben kaya apa? Apa sih remok kok? Iya, gegere sampe rupane abang kabeh kok. Apa nek banting aku ngegetno maksudku nek banting aku tiba ndukur ngono lho. Lah ketindian sokren. Ngawur ae. Tapi gawane medhi awak dhewe wedi. Apa gawane medhi? Oh iya lah iki. Wah, kon kuwi nemene Wis wae. wis urut ta kon Wis pijet. Wis ide-ide anakku dhewe. Kon kok bojo kon aku mari kok wah gak karo-karuan.
Aku dijak nang warung barek kok mangan wae sak kaya-kaya. Ngono kok gak karu-karuan. Iku enak arane kon mangan. Lah aku ditinggal ngono, kon yo meneng ae. Kon tambah anu tambah arek wedok. Lah aku kon tinggal. Aku gak semlaku arek. Lah kok Dibanting sapari. Aku cari tolo ae aku iki. Lah nur tolo ta kuwi. Dhuwit ya apa gak kon sauri? Kok aku urung oleh arek iku. Dhuwit sing ndi? Kon tak utang 5.000, kartu 5.000. Jare kok kei Jare semene panjer. utang sapa? Loh, iya tapi nek sida kawin ambek arek wedok. Tapi kan sida tak banting sih, Kon. Kon lak wis sida tak banting. Iya bantinge sida. Lah kawine burung ae. Lho ya mbok urusanmu iku. Bakon kae bangga Gak mbok hitung urusanku. aku. Gak itu ngono. Mosok nek ngrekodaya sak kawine bareng kaya bacon gak ndek wong tuwa ta kon. Kon gak ndek wong tuwa ta? Lho duwe. Lah lha apa ngongkon aku sak kawine bareng? Lho karepku kawin iki lak ngene ta. Arek iki nurut omongmu terus tak kawin gelem. Arek tambahnya ladu aku arek. Nongkon kenemen kan lek mbah. Aku tak warane, Dik, aku jagoan. Tambah diseladu. Kaitane nyelatu. Oh, apa wong kon dhewe ngewangi kumpul. Tapi gak apa-apa lho, wong kadung tresno ya apa kon isane soker iki kelaksanan kawin ambek wedok ya. Ngono lho karepku. Ngene aku mbijo awakmu ya gak ana umume lek wong ku seneng karo wong jagoan sok banting wong terus ditresnani gak mungkin. Ya tapi kon walik tetep diceladu aku. Lah ya pancen kon tak biju. Ah, kon niku iblis. Sama iki lak gara-gara Kartolo ta sakjane gara-gara ku metune jam 2 sakjane. Iya lah garenge iku mau. Dene wayang ae kon. Iki ono garapan anyar rek. Waduh le. Ono garapan anyar. Wah, le cop anyar. Job-job ya apa kon. Sing penting oleh dhuwit ya. Iya. Iki aku krungu kabar lek Pak Sontolowo iku utang dhuwit nang Baseman. Kae 200.000 semoyo Sabtu iki. Lho lah kok kendel. Lho mbok nekat ta. Utang dilokne Kan bapak. ngono kadane ngono iki jaga nopo. Jare sapine wedok iku kate doleman. Iya, terus dirabekno oleh Basman. Sapine wedok. Ngawur lha apa? Kate didol ku eman, dingu dhisik. Lah Sabtu jarene sanggup bayar. Mbuh eman-emanen wong iku. Gak, sapine wedok lanang. Wedok kok. Perawan. Kon iki kan sapi kok tegesen sih. Lah ono ta wong iku sapi ku tau nglairno kan di sono. Ya mburi golekno dhewe kono ri. Cek pedet iku berarti perawan. Takono dhewe nang Pak Sontolowo lha apa Kon iku cek mempenge takon sapi. Lah saiki diakal ae. Ya. Ya kalau apa maneh? Wis salah siji ayo nagih waran kongon Baseman. Ngono lho ya apa sapa sing wani nagih rono? Nek dipercaya ta ngono gak percaya Lho, nang. Basman semoyo nang Basman semoyo Sabtu. Gak mungkin nek Basman iku. Basman iku sing endi sih? Basman sing irungi kaya pendul tembem iku lho ri. Keren. Kon kenal aku gak kenal. Sugih tapi lek ngomong kok warung ya ngono. Wah, aku sugih. Wah, sembarang duwe ngono lho. Oh, sing ngomong bengung itu. Ah, kamu kon karo sih kan. Karo kok. Pentas sampai umum dipadakno iku kan. Lek Basman lak ngono ah. Ngutangno nang Sontolowo ngomong nduk warung-warung lah aku krungu. Lah saiki didhisik mari. Sing penting oleh dhuwit. Nagih. Sapa sing kendel saiki? Kon ri. Awakmu kereng ireng. Iya kon ri. Awakmu lak ireng kereng. Ngono tadi nek wong ireng ngono kereng ta? Iya. Ono wong ireng nyekukur saya ono ya. Kula wong kena flu iku. Aku ono mosok wong ireng anggar ireng kereng. Ya apa sapa? Sokran. Sokran ya sokran. Sokran saiki carane. Kon Iya, pasang buntut kan. Wah, Kowe ya dadi ulo naga. gak masuk akal sih masuk akal lho rek. Sing gampang diterima karo kono. Nek ngono kok teko njaba kon matuk karo lawang gereng ora. Gereng. Wis kereng wisan. Gereng ya. Mesti nyaur keren. Aku gereng. Sing metu dudu wonge. Apa? Asune. Apane gak dicathek aku. Gak ngingu kono iku. Wis ngene ae. Nagih nang sapa? Nang Pak Sontolowo. Ngene ae. Kon raimu dicet ireng. Nah, Iya. Mlebu wis langsung kon Wedi wong. Wonge wedi wis aku mlebu. Terus dilapor polisi. Aku dicekel sangane budeng. Apa niku? ngurus barang wedi. Pasang siung. Ah, Sokran pasang siung. Ya. Kayak siung. siung tuh gawe kemul putih, oh Dracula ya. kok iso kok isi umpan. Wonge kepethuk aku gak nyaur terus geblak semaput. Aku kepothokan. Apa niku? Ya apa? Kon kono lawan putih ya di bunter lawan. Sokran. Terus cantang telu. Ya ngenteni kemis anu cuma lagi dhisik. Kon niku ngalup ta kon. Oh, wis ngene ae. Kon duwe pakaian Pakai jaran. Pakai hansip. kon duwe sih. Oh, nak usah setel. Lah ngono iku sirene Sokran, kan pas lek aku lak keciliken. Tapi boleh mbok enggak usah dol ini. Lah, wis didol tawan. Pakai nogo ae apa? Waduh. Wah, kon nek ngene kok iso munine kok. Iso kok. Tahu kok aku tiba. Sakane tempat pinggir panggung. Piye ono pakaian lungsuran ya apa? Apa? Ya hansip ya. Wis pokoke Tapi komplit. Apa ae? Ya sepatune ya kemejane celanane barang lho. Ono saiki. Ono. kok nang sepatune kiwa karo. Lho, kok mlaku malah nyenting wae. Iya, kuwatir kiwa karo. Tapi ini ono. Tapi ono. Klambi. Klambi. Celana ini ono. Rono. Satu. Kan iku Kan ringis. diarani lengkap ya wis kabeh. Wis ngene,
pakaianmu isilene Sokran. Lah Sokran untuk teko rono kran. Pokok kon sing kreng. Waran kon niku dikon Pak Basman. Iya, nagih. Sontolowo. Basman, nagih saiki kudu oleh. Kok dibagi wong telu ya. Dibagi wong telu. Iya. Iya. Nang Sapari. Nomor Sapari. Lah ya pakaiane iki lho. Kon ki kono lho. Dipakai nang kono. Mosok ati kok sampirno tok kok suwun. Kok sing dipakai nomor Sapari? Iya, engko tak gojekno sepeda. Oh, pada pancal iku. Pada kriat-kriat. Tapi kepengin keren gampang wajahmu dirobah. Iya. Untukmu kan putih. Pakai ndansip terus untuk dicet ireng. Cet ireng. Nagih urung oleh dhuwit cete gak iso ilang. Pak. Wis ayo nang wis Sepeda ta? Iya, Ayo wis. Pasar bayar sekolah aku golek utangan duit oleh. Tapi saya tak tagih Pak sampean nyanggupi aku. Apa? Jare aku sampe belajar ngomong kok sampean ngono. Waduh saiki, Nduk. Ngenteni dino, Pak. Bapak cek sibuk iki. Bisnis apa ya, Pak Loh, sibuk? tegese tidak ada kesempatan. Oh mikir ke bayaramu sekolah aku wis bingung. Jare wis berhasil, Pak. Berhasil ke. Iki engko durung banget semayaku Sabtu. Iki dinane sapa? Loh, saiki apa? Yo, apa iki dinane? Pangkling iki Senin. Loh, sik kurang hak minggu. Sik suwe, Pak. Dino ki saiki gelis. Padha karo wong turu ngimpi ka lho. Moro-moro Sabtu ngono ae. Mangkane lak gelis tuwa, Pak ya wong saiki ya. Pomo sing tak utang iki wong nyet kuwi. Nyengit sih, Pak. Lho ora nyengit. Anggono aksi ha. Wis omong iki ha. Murah guyu iku wong sabar, Ora Pak. mau niki iso go edan maune. Loh, Pak. Sampeyan kok medeni. Lah sampeyan iki lho lapo? Kok utang nang wong edan Lho iku? aku tahu petuk nang pasar ijen lho, nang arep pasar. Hati-hati lho, Pak. Tapi lak ana jagane sih, Pak. Ono lah sapi kuwi to, Nduk. Lah ya sapi ku Wis kowe ae. ae sing sekolahmu sing tekun. Endi Pak nek ngono, Pak? Endi? Apa nih? Wis daftarno Pak aku, Pak. Pendaftaran jange iki. Kuwi kan selorokan. Selorokan di. Lho. Korean. Lho lah apa sih? Oh, gak Laci kuwi lho. Walah kate bupet ngomong laci. Ki tok-tok etok-etoke duwe ngono lho. Wah, wis gak kena jak samaran bocah iki. Yo ngisore kloso ngono lho, Pak. Ojo banter Lah kuwi tau. iya, kloso bedhae kok, Pak. Wah, pancen gak kena jak anu. Gengsi lah. Tak jupe, Pak ya. Ya. Wah, anakku ya. Permisi. Mari, Pak. Permisi. Mari. Permisi. Iki wong iki gendeng ta. Permisi, Om. Ya, boleh. Apa betul sini rumahnya Lowo? Bukan. Siapa? Rumahnya orang sini. Namanya? Mananya? Sontolowo. Namanya? Sontolowo. Jeneng. Lu gendeng antara. Aran. Asmo. Asmo. Sampeyan Asmo nggih? Nggih. Loh. Jarene Kula niku Asmo dulure Aspal. pun guyon kula niki temen. Lah nggih jeneng. Nggih jeneng. Nggih. Sontolowo. Semrap sampean kali kula. Lho diangkut cadok aku. Semrap? Semerep. Sinten kula? Kirangan Pangkling. Karo jenenge dhewe Pangkling. Iya jenengku dhewe kok lali sih. Piye iki? Kula Hansip. Hansip. Wo, nak ngateni Hansip. Oh nggih, bahkan ngaten iki Hansip. Wongko. Nah, wongkul. Bongkok. Wong kok wongkul. Wonten perlu lho. Oh, mboten enten perlu mboten mriki. Nggih. Sampeyan enggak ada utang kali Basman. Ini urusan kula. Nggih, tapi kula digengken. Sampe kudu ndaur. Au. Sabar kok lancang. Kula digengken. Kok kelem sampe digengken. Nggih, mboten purun yen apa. Kula mboten kelem. Iki omong apa? Sesuk gara-gara masjid ta. Kula perlu digengken Basman nagih sampean enggak ada utang 200. Terus nggih. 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 Pancen kula gadah utang kali atus. Nggih.
Nggih. Lah sakniki saged mboten saged sampean kudu bayar kali kula. Lho, Kudu bayar. Kudu bayar kok cengongak-cengongak. Mboten lah kula mboten utang kali sampean. Lho niki tapi kula dikengken. Dipasrahi. Kewajiban. Harus bayar. Mau tidak? Oi. Nuwun sewu sampean pun mangan iki, Pak. Lho ampun. Lah ya kok batune anyas saja iki. Omongnya banter. Sampean nyaur ta mboten? Nyaur, Pak. Kapan? Nggih niki nuwun sewu Kapan sampean semoyone? Sabtu. Sabtu malih. Sabtu jange niki. Nggih. Temenan nggih? Nggih. Niki betune sinten? Anak kula. Niki. Nggih. Ngeten lho Pak nggih kula runding secara api-apian nggih. Masih mboten nyaur mboten napa-napa. Anak sampean kula pek. Nggih. Anak sampean kula pek. Sampean pun tahu raup aspal. Dereng. Pun tacul. Loh, kok calcul? Sampean niku dikongkon terus putune anak kula niku anak sampean kula pek. Lho. Lah kula runding. Paitan sampean niku napa? Kula bondo tangan sampean tomut bondo tangan. Lah nggih paitan sampean napa? Lho, paitan Kok ngepek anak kula niku. Lho, lah dhuwit 200 nih. 200 sih. Lho sans dhuwit sampean. Lho, lah kula niki napa nih kali Basman? Napani sampean? Lho, kula niki diperintah. Lah diperintah kok ngotot. Kurang bayar ta mboten? Mboten. Lho kok godhek? Niki rekaman lho. Mboten. Lho, Mboten. kurang bayar ta mboten? Nak bayar kula bayar. Nggih, sakniki kudu bayar. Sampeyan dolek utangan. Nggih mangsik kula tak kisah sekedap nggih. Pun suwe. Sama rantas ya. Suwe. Nggih. Pun suwe. Kula kunci. Lho. Sik kon buka. Lho, kula teng jero sampeyan Lah kunci. mangke sampean minggat. Lho. Sing penting iki kula lha apa kula sampeyan kunci. Lah nek sampean minggat. Lho masih minggat nggih mboten napa-napa sih. Niki. Berarti kula kunci. Nggih, sampeyan buka. Buka malih. Ampun minggat. Lho mboten. Malih jaga omah kula. Lho lah ndelok fotone ya arek iki ndelek perkara iki. Iki prasaku kaya arek sing nyelatu aku iki. Nah, tapi wong kene perlune nagih sik 200 e. Yo. Oh, ndelek dekeng Sontoloyo. Sontoloyo ndelek dekeng, sampe dekeng iki. Nggih. Ayo. Iki ya apa kaitane? Bu. Apa, Pak? Iki lho aku dianggap dekeng arek. Iki sapa to, Pak? Iki, Lho, Pak? kula nagih utang. Sontolowone enggak ada utang. 200. Semoyone Sabtu. Masane kula digengken Pak Basman nagih utang. Tapi bagus sih omongan iki. Ayo, piye to, Pak? Iki Pak jane ngono. Iki dikongkon nagih utang. Terus? Sontolowo utang dhuwit 200. Iki dikongkon Basman. Lah iya. Sampai dekenge. Wis gak ketok jenenge. Lah iya. Lho kula Mas. Panjenengan. Nggih. Kula badhe sowan mriku. Iki dekengmu. Lah niki sing ngengken. Iki dekengmu. Niki kengken nagih utang. Sing terus sing ngetes sampean. Sing ngongkon sapa? Niki Pak Baseman. Heh? Niki Pak Baseman. Iki Basman. Nggih. Sampeyan sinten larane? Basman. Basman. Nggih. Aku tak suntik rek. Lho teng pundi sampean niku? Mboten kula mules. Kok ya ngaku-ngaku. Pak, Masalah. ngene iki piye, Pak? Aku tau weruh arek iki. Iya, nyang ndi to, Pak? Tau utang rokok nduk prapatan gak iso nyaur ya iki. Layak, pantes karo potongan. Jenenge iki Sorokan. Sorokan. Sokran. Kran. Napa? Sak weruhku ya, kon iki nyambut gawe pembangunan. Terus gak tahu pakaian ngene, saiki pakaian hansip. Coba ta. Dikongkon Kartolo. Lho. Oh, ana dalange Pak iki, Pak. Kon niku gak kliru aku niku, Digowe napa? Digawa sapa? Digowe napa sih? Digawa sapa? Engko lek sampe kepethuk Pak Basman. Iya. Jelas iki. Kok iki karo ta? Apa? Karo ta? Apa? Ya iki Basman iki sebelah iki. Iki lawuh. Lho. Endi? Iki. Aku tak ngedok pring. Ya apa lo kon lo? Kok apik kelakuanmu? Nggih Pak, kula krungu lek Pak Sontolowo enggak ada utang kali sampean semoyo dina Sabtu. Iya. Lah sarene arek-arek ini golek dhuwit. Terus niki kula kengken nagih sing kreng. Pakan nasib. Iki pakane safari sing dijel. Ya apa? Iki ngono ya termasuk saleh. Salah. Nek kon gawe pakaian ngene iki bertentangan dengan hukum ngerti kan? Menyalahgunakan pakaian aparatur atau pemerintahan, ngerti ya? Salah gak oleh ngene iki. Kon pakaian hansuit. Hansip. Pakaian hansip gak oleh ngene iki. Oh, mboten asal ya. Gak oleh. Kula nyun pamit Pak Sontol kula. Lho, pamit Pak Sontol. Oh, Kok ndak pesan nggih? Sadar kon ya? Nggih, kula pangsil. Iya.
balik. Ijo. Cayamu ijo. Cayamu ijo, Kok cayamu. balik karepmu ora karepmu. Oh, ngawur. Wah niki, Pak. Niku wau kula dipeksa. Lah niki kleresan panjenengan rawuh niki wau. Untunge kula teko mriki. Nggih, nggih. Pomo kula mulih utawa teko mriki. Dikroyok. Sampeyan bingung Kali sampeyan. bakiran niku wau. Sinten? Oh, Bakiran. Bakiran. Bakiran sapa ya? Niki wau le, niki wau. Oh, ngawur. ae. Bakiran niku. Oh, mripate kok benik. Mripat sak benik ngono. Pak sampean kok eling nyek iki lho. Nah, terus piye saiki? Niki nyuwun pangapunten, Pak. Nggih, nggih, Tos. Arta kula mriki dereng gadah. Mpun gopo. Ampun, kok. Mpun gopo, Nggih. soal duit niku mpun gopo. Nggih. Nek ana rembug kae dirembug, nek ana perkara ditata dhisik. Nggih, nggih, Pak, Mpun nggih. gundeli mburi. Nggih. Perkara duit nek dipitung, sing penting kula mriki niki wau Nggih. perlu rembugan karo sampean. Monggo, monggo. Anak sampean niki mboten kula pek lan-lanan. Nggih. Mboten cuma kula niki nderek ngasuh. Oh, matur sembah nuwun. Nggih. Matur sembah Lah nuwun. anak sampean kula jak muleh, nggih. Mulih. Apa? Mulai kok mulai. Nggih, nggih. Mungkin kula rawat nang omah kula, Nggih. kula sekolahaken, kula biayai. Nah ngoten kula ngintip anak kula. Nah ngoten kula ngintip anak kula. Lho kok politi-pinti pada tak Lho, anu. Titip anak kula Nggih. kleru ngintip nggih. Pun nggih. Monggo lahir batin nggih. Nggih, nggih. Anak sampean rawat nggih. Oh nggih nggih, monggo monggo. Wangsul, monggo, Nggih, monggo, monggo. monggo. Terima kasih.